Terus derek sedaya lan para tamu undangan besan sak petunggalanipun kula matur sembah nuwun dumateng panjenengan sami sampun rawuh kanthi selawi lujeng mboten wonten alangan setunggal punapa. Niki mboten kathah ingkang kawula aturaken namung sithik tok. Kula ing ngriki namung badhe ngluwari ujar. Nggih. Badhe ngluwari ujar. Ujar kula namung ngeten. Ngene. Para derek sedaya niki dipun pidhangetaken kula riyin gadah angen-angen. Anak kula kisah pinten-pinten taun mboten mantuk-mantuk. Nek mantuk kok payu omah-omah. Kok nanggap dangdut utawa nanggap napa mawon badhe kula jogeti ora kaitang sedelok. Neng nggih ngapunten mawon pancen ora tau joget. Nggih, kanthi mengkaten mboten kathah ingkang kula aturaken. Mugi-mugi oleh kula joget muga-muga diparingi selamat ora ana alangan napa-apa. Kula cekapi semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo, niki bapak ikan sampun ujar menawi putrine mantuk mangke payo maoma nanggap dangdut dipun jogeti ngoten nggih niki panjenengan sedaya sampun nyekseni nandaripun sampun luar nggih. Kita berjoget kembali cinta kita bawakan bersama Dior Celine dan Vita Pasir masih ingin bersama Cross Music pasti asik. Monggo Mbah Riki. Ayo saat ku berkenalan dengannya ku dengar dia menyebutkan nama dirinya sejak ku bertemu ku telah jatuh hati padanya di dalam hati telah mencoba cinta dan lalu we
Never Lost, terima kasih. Jawa Agunir, Rigi Wandawa. Pakai berdiri lagu deh kanda, sama pokok tergebagi. Waton Westau, terima kasih.